Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek kaum muslimin dan muslimat ingkang midhangetaken siaran punika wonten ing pundi papan kemawon, rahimani wa rahmakumullah ingkang mugi-mugi dipun rahmati Allah. Alhamdulillah, boten kesupen monggo kita sami ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedanten sehingga wonten ing dalu menika kita saged pinanggih malih wonten ing acara pengaosan rutin kita. Dan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring dumateng kita ilmu ingkang manfaat. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Salajengipun sholawat lan salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para keluarganipun, sahabatipun lan para pendherekipun ingkang setya tuhu nderek lan cecepengan dhateng ajaranipun dumugi dinten akhir samangke. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahmakumullah ingkang mugi-mugi dipun rahmati Allah. Insyaallah wonten ing kalodhangan dalu menika kita badhe nglajengaken kajian utawi pengaosan kita. Nglajengaken menapa ingkang sampun kaaturaken wonten ing panggihan kapengker inggih menika gegayutan kalian haid. Wonten ing pepanggihan kapengker kita sampun ngaturaken menapa menika haid, mekaten ugi menapa menika nifas. Lajeng kita sampun ngaturaken ugi kapan tiyang menika saged manggi haid, awalipun kapan, lajeng batasan akhiripun kapan. Mekaten ugi kita sampun ngaturaken batasan minimal paling seketik haid menika pinten dinten dan paling kathah ugi pinten dinten. Mekaten ugi kita sampun ngaturaken inggih menika babagan perkawis-perkawis ingkang dipun haramaken kagem wanita ingkang haid lan nifas. Antawisipun ingkang boten dipun keparengaken dipun haramaken kagem wanita ingkang haid lan nifas inggih menika dipun kempali wonten ing kemaluanipun, lajeng dipun pegat, dipun talak, lajeng salat, qiyam, tawaf wonten ing Baitullah, maos Al-Qur'an, megang utawi nyepeng mushaf Al-Qur'an, lajeng mlebet masjid, lajeng manggen wonten ing salebetipun masjid. Salajengipun kita ugi sampun ngaturaken inggih menika perkawis ingkang dados konsekuensi kagem wanita ingkang sampun haid. Ingkang sepisan inggih menika bilih wanita ingkang haid menika dipun wajibaken mandi besar menawi sampun rampung anggenipun haid. Lajeng ingkang nomor kalih bilih wanita ingkang sampun haid menika pratandha bilih piyambakipun menika sampun dewasa. Lajeng ingkang nomor 3 inggih menika bilih wanita ingkang sampun haid menika ngetang wekdal iddahipun inggih menika kanthi haid. Dan ingkang terakhir inggih menika bilih wanita ingkang sampun haid menika dipun hukumi resikipun rahimipun saking janin inggih menika kanthi haid. Menika ingkang sampun kaaturaken wonten ing panggihan saderengipun. Dan insyaallah wonten ing dalu menika kita badhe nglajengaken inggih menika perkawis ingkang sacandhaipun inggih menika babagan nifas.
aqallu an-nifasi wa aksaruhu. Inggih menika batasan nifas ingkang paling sekedhik lan paling kathah utawi paling dangu. Dados saderengipun sampun kaaturaken menapa menika ingkang dipun sebat nifas. Nifas inggih menika rah ingkang medal krana sebab nglairaken. Dipun wastani nifas menika paling sekedhik pinten dinten. Mekaten ugi kosok wangsulipun paling dangu menika pinten dinten menika ingkang badhe kita aturaken. Dipun terangaken lahat dali aqalli an-nifas. Boten wonten batasan minimal nifas menika. Li'annahu lam yarid fihi tahdidun, amargi boten wonten dalil ingkang nerangaken batasan minimal saking nifas menika. Faraja'a fi ilal wujud. Pramila menika dipun wangsulaken dhateng menapa ingkang kedadosan, dhateng fakta ingkang kedadosan. Waqad wujida qalilan wa katsiran, lan ingkang dipun panggihi menika wonten ingkang nifas menika namung sekedap, wonten ingkang dangu. Terus mboten wonten batasan ingkang tentu. Menika batasan apa minimalipun. Terus kapan kemawon wanita menika sampun resik saking nifasipun, menika sampun kapitang resik. Terus mboten wonten batasan minimalipun. Lajeng wa aksaruhu arba'una yauman. Menawi batasan ingkang paling dangu kagem nifas inggih menika arba'una yauman. Inggih menika kawan dasa dinten. Pramila napa ingkang dipun wastani nifas menika paling dangu inggih menika kawan dasa dinten. Lan qala At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi ngendika ajma'a ahlul ilmi min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa min ba'dihim ala anna nufasa yadau as-salata arba'ina yauman. Ya. Imam At-Tirmidzi ngendika bilih ahlul ilmi saking kalangan sahabatipun Nabi lan tiang-tiang sak sampunipun sahabat menika sami sepakat ijma' bilih para wanita ingkang nifas menika ninggalaken salat arba'ina yauman kawan dasa dinten. Illa antara atuhra qabla dzalika, kejawi menawi wanita kasebat menika manggihi sampun suci saderengipun kawan dasa dinten. Fataktasil wa tusalli, pramila menawi saderengipun kawan dasa dinten nembe 3 dasa dinten kok sampun resik, sampun telas, sampun boten medal malih, menika sampun dipun wasani cekap, pramila piyambakipun dipun dawuhaken supados mandi besar lajeng dipun wajibaken salat. Napa dasaripun li hadisi Ummi Salamah, inggih menika miderek hadis saking Ummu Salamah. Dasar ingkang nerangaken bilih wanita nifas menika maksimal paling dangu inggih menika kawan dasa dinten. Hadis saking Ummu Salamah piyambakipun ngendika kanat an-nufasa ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam tajlisu arba'ina yauman. Bilih rumiyin para wanita ingkang nifas wonten zamanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika prei mboten salat, mboten siam, inggih menika pinten arba'ina yauman, inggih menika kawan dasa dinten. Inggih menika kawan dasa dinten. Hadis menika dipun riwayataken Abu Dawud lan At-Tirmidzi, mekaten ugi Ibnu Majah. Terus menika nedahaken bilih maksimal paling dangu wanita menika dipun wastani nifas, inggih menika kawan dasa dinten. Ya salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin dan muslimah rahimani wa rahimakumullah ingkang mugi-mugi dipun rahmati Allah. Salajengipun kita badhe ngaturaken nggih menika darah ingkang nomor 3. Atus darah ingkang medal saking wanita menika wonten 3. Darah haid, nifas menika sampun kita aturaken. Lajeng ingkang nomor 3 nggih menika bidamil mustahadhah, inggih menika darah istihadhah.
darah istihadhah. Menapa menika istihadhah? Al istihadhatu sailanud dami fi ghairi waqtihi an sabilin nazifi min irkin yusamma al-adil. Ya. Ingkang dipun wastani istihadhah inggih menika aliran darah ingkang medal mboten wonten ing wekdal kebiasaan. Menika mboten wonten ing wekdal kebiasaan haid. Ala sabilin nazif ingkang medalipun menika mili ngalir min irkin saking napa menika pembuluh darah yusamma al-adil ingkang dipun sebat inggih menika al-adil. Pembuluh darah ingkang wonten ing salebetipun rahim. Dados menika ingkang dipun wastani darah istihadhah. Nah, menika ingkang dipun wastani darah istihadhah. Dados medalipun menika saking pembuluh darah. Benten kalian darah haid. Menawi darah haid menika medal krana inggih menika sel telur ingkang numpuk wonten ing dinding rahim ingkang boten dipun buahi akhiripun luruh dados darah haid. Menika darah haid. Nah, menawi darah istihadhah menika medalipun inggih menika saking pembuluh darah. Lajeng dipun terangaken wa damul istihadhah yukhalifu damal haid fi ahkamihi wa sifatihi. Darah istihadhah menika benten kalian darah haid. Sae menika wonten ing hukumipun mekaten ugi wonten ing sifatipun, ciri-cirinipun. Dados benten antawisipun istihadhah kalian haid. Ya, sae menika hukum kaitan kalian darah menika mekaten ugi kalian napa sifat-sifatipun. Wa huwa irqun yanfajiru fir rahim. Sawa'un kana fi awqatil haid aw ghairiha. Dados menika dipun terangaken darah istihadhah inggih menika ingkang medal saking pembuluh darah ingkang wonten ing salebetipun rahim. Sae menika medalipun menika wonten ing wekdal haid utawi wonten ing wekdal sanesipun. Wonten ing wekdal nalika mboten nembe siklus wekdal haidipun. Wa huwa la yamna'u as-shalah wala siyam wala al-wata'. Lan ingkang naminipun darah istihadhah menika mboten ngalang-alangi wanita saking salat, siyam lan kempal kalian garwanipun. Dados amargi darah istihadhah menika benten kalian darah haid nggih. Menawi darah haid wanita mboten pareng salat, mboten pareng siyam, mboten pareng kempal kalian garwanipun. Benten menawi istihadhah. Menawi istihadhah menika tetep dipun wajibaken salat, tetep dipun wajibaken siyam lan pareng kempal kalian garwanipun. Napa sebabipun li'annaha fi hukmi tahirat. Amargi wanita ingkang istihadhah menika hukumipun sami kalian wanita ingkang suci. Wanita ingkang suci dipun wajibaken salat, dipun wajibaken siyam, mekaten ugi wanita ingkang istihadhah tetep wajib salat, tetep wajib siyam. Wanita ingkang suci dipun keparengaken kempal kalian garwanipun, mekaten ugi wanita ingkang istihadhah nggih dipun keparengaken kempal kalian garwanipun. Lajeng dalilipun. Dalil ingkang nedahaken bilih wanita ingkang istihadhah menika tetep salat, tetep siyam. Kados dene wanita ingkang suci. Wa daliluhu haditsu Fatimah binti Abi Hubeish. Dalilipun nggih menika hadis saking Fatimah binti Abi Hubeish. Qalat piyambakipun ngendika, "Ya Rasulullah, inni ustahadhu wala adhur. Afa ada'u as-salah?" Duh Rasulullah, kula menika ngalami istihadhah. Kula menika manggi istihadhah lan boten mandheg darahipun menika. Napa lajeng kula ninggalaken salat? Menawi kula menika istihadhah napa kula menika lajeng ninggalaken salat? Faqala lajeng Nabi ngendika, "La, aja. Inna dzalika irqun wa laisa bil haidhah." Satemene iku getih saka pembuluh darah lan iku udu haid. Fa idza aqbalat al haidatu wadda'i as-shalah. Menawa teka
wektune haid mongko sira tinggalno salat. Wa idza adbarat menawa haid wis lunga ya menika haidipun sampun telas faksili mongko sira adusa faksili angki adam mongko waswen getihe wasolli lan salata. Terus menika Nabi sallallahu alaihi wasallam nerangaken ya menika babagan sahabiah wanita Fatimah bintu Abi Jahash ingkang piyambakipun menika ngalami istihadhah. Nabi sallallahu alaihi wasallam nerangaken bilih menawi dumugi wekdal biasa haidipun menika dipun dawuhaken ninggalaken salat. Menika kapetang darah haid. Ananging menawi sampun telas wekdal haidipun senadyan tesih medal darah ya menika istihadhah menika dipun dawuhaken napa tetep nindakaken salat lajeng masuk darah ingkang medal kasebat. Ya. Fayajibu 'alaiha an taghtasili 'inda nihayati haidatiha al-mu'tabarah. Wajib kagem wanita kasebat menika mandi besar nalika sampun telas darah haidipun. Enten senadyan tesih medal darahipun, ananging darah ingkang medal menika sanes darah haid. Inggih menika darah istihadhah. Haidipun menika sampun telas. Pramila piyambakipun sasampunipun telas haidipun menika dipun wajibaken mandi besar. Wa indal istihadhah taghsilu farjaha wa taj'al fil makhraji qutnan wa nahwahu yamna'u al kharij. Lajeng nalika istihadhah dados wau sampun napa darah ingkang kapetang darah haid menika sampun telas. Lajeng piyambakipun napa dipun wajibaken mandi besar. Ananging sasampunipun menika tesih medal melih darahipun ya menika darah istihadhah. Menapa kewajibanipun? Wajibanipun ya menika wajib napa nalika wanita menika istihadhah masuk napa kemaluanipun. Lajeng wa taj'al fil makhraji al-qutnan wa nahwahu yamna'u al-kharij. Lajeng wonten ing papan medalipun darah istihadhah menika dipun dipun paringi kapas utawi kain utawi sak ingkang sami kalian menika ingkang saged ngalang-alangi medalipun darah. Terus menika kagem wanita ingkang istihadhah perlu dipun gatosaken nggih menika napa ngagem napa ingkang saged nutup sehingga darahipun menika mboten medal. Lajeng wa tasyuddu 'alaiha ma yumsiquhu 'anis suqut. Lajeng dipun taleni sehingga napa kain utawi kapas kasebat menika mboten dawah ingkang kagem nutupi sehingga darahipun mboten medal menika supados mboten dawah menika dipun tali. Wa yughni an dzalika al-hafaid as-sihiyah fi hadzal yaum. Lan menawi wonten ing zaman sakmenika menika cekap ngagem naminipun pembalut wanita. Menika langkung praktis malih. Langkung praktis malih. Terus menika kagem wanita ingkang istihadhah menika nggih senajan napa senajan darahipun menika sanes darah haid mboten kok lajeng dipun kendelaken teng dlewer mekaten nggih. Ananging tetep napa dipun tutupi, dipun jagi inggih menika ngagem pembalut sehingga darahipun mboten dugi pundi-pundi. Nggih menika tentunipun nggih kagem kebersihan wanita kasebat. Nggih. Salajengipun summa tatawadda inda dukhuli waqti kulli salatin. Salajengipun wanita kasebat menika dipun dawuhaken supados wudu saben-saben mlebet wekdal salat. Dipun wajibaken napa dipun dawuhaken ya menika supados wudu saben-saben wekdal salat. Nah, menika kagem wanita ingkang istihadhah. Saben-saben badhe salat piyambakipun wudu, saben-saben badhe salat piyambakipun menika wudu. Nggih salajengipun bapak-bapak ibu-ibu sedherek kaum muslimin lan muslimat rahimani wa rahimakumullah ingkang mugi-mugi dipun rahmati Allah.
Samenika badhe kaaturaken nggih menika macem-macem wanita ingkang istihadhah menika. Dados wanita ingkang istihadhah menika wonten 3. Wonten 3 macem. Wonten 3 kahanan. Al-halatu al-ula ingkang sepisan nggih menika antakuna laha adah ma'rufah. Ingkang sepisan nggih menika wanita kasebat menika nggadahi adat kebiasaan rutinitas haid saderengipun. Saderengipun istihadhah menika biasa haidipun rutin. Bi antakuna muddata al-haidhi ma'lumah. Bi an takuna muddatul haidhi ma'lumah ladaiha qabla al-istihadhah. Inggih menika wekdal utawi siklus haidipun menika dipun mangertosi saderengipun piyambakipun menika ngalami haid. Biasanipun menika 6 dinten, 6 dinten, 6 dinten, 6 dinten terus kados mekaten dados adat kebiasaanipun. Lajeng salah setunggalipun dinten menika kok mboten mandeg. Sampun 6 dinten mboten mandeg ananging napa lajeng medal darah istihadhah. Nah menika ingkang sepisan, wanita ingkang sepisan ingkang saderengipun menika nggadahi rutinitas utawi kebiasaan haid. Fahadhihi tajlisu qadra adatiha. Nah, wanita ingkang kados mekaten menika prei sesuai kebiasaan haidipun wa tad'u as-salata was-siyam. Lan piyambakipun menika ninggalaken salat, ninggalaken siyam. Wa tu'addu haidhan, lajeng dipun etang menika dados darah haid selami kebiasaan haidipun. Terus menawi biasanipun 6 dinten nggih 6 dinten menika dipun anggap darah haid. Lajeng faida intahat adatuha ightasalat wa shallat. Menawi piyambakipun menapa darahipun menika sampun telas, kebiasaan haidipun menika sampun telas, sampun 6 dinten utawi sampun pinten dinten, lajeng wanita kasebat mandi besar lajeng salat. Wa addad dam al kharij dama istihadhah. Lajeng darah ingkang medal sak sampunipun menika dipun etang darah istihadhah. Sak sampunipun kebiasaan biasanipun 6 dinten ingkang dinten kaping 7, kaping 8, kaping 9 lan salajengipun menika kapetang darah istihadhah. Nah, terus menika wanita ingkang sepisan. Sinten wanita ingkang sepisan inggih menika ingkang saderengipun istihadhah menika nggadahi rutinitas utawi kebiasaan haid. Ingkang ajeg 6 dinten utawi pinteng dinten utawi gangsal dinten terus kados mekaten. Lajeng kok dilala salah satunggalipun dinten menika ngalami istihadhah, ingkang 6 dinten menika dipun anggap haid. Lajeng salajengipun menika istihadhah. Utawi menawi biasanipun 7 dinten ingkang 7 dinten menika dipun anggap haid. Salajengipun menika istihadhah. Ya. Nah, dalil ingkang nedahaken babagan menika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li ummi Habibah. Menika miderek pangandikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam dhateng sahabat Ummu Habibah. Nabi ngendika umqusi qadra ma kanat tahbisuki haidhatuki tsumma tasili wa sholli. Sira lereno preyo ya menika leren boten salat boten siam qadra ma kanat tahbisuki haidhatuki yaiku saklawase haidmu biasane nahan sira ngalang-alangi sira saka salat lan poso. Nah, maksudipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam merintahaken Ummu Habibah supados nganggep menika darah haid selami kebiasaan haidipun saderengipun. Summa iktasili banjur sira adusa ya menika mandi besar sak sampunipun telas haidipun wa shollilan salata. Wonten ing hadis kasebat Nabi sallallahu alaihi wasallam paring dawuh dhateng Ummu Habibah napa supados ngetang
haidipun menika miderek kebiasaan haid saderengipun. Nah, menika kahanan ingkang sepisan. Lajeng wal halatu asaniyah, lajeng ingkang nomor kalih, kahanan ingkang nomor kalih inggih menika idzalam takun laha adah ma'rufah. Inggih menika menawi wanita kasebat menika mboten nggadahi kebiasaan saderengipun. Wanita menika mboten nggadahi kebiasaan. Saya menika dereng nate haid utawi haid ananging benten-benten setunggal wulan kalian wulan sanesipun, kadang kala gangsal, kadang kala namung 3, kadang kala ngantos 8 mekaten salajengipun. Dados mboten nggadahi kebiasaan rutin. Nah, lajeng walakin tammaha mutamayyizun ba'duhu yahmilu sifatal haid. Ananging darahipun ingkang medal menika saged dipun bentenaken. Darah ingkang medal menika saged dipun bentenaken. Saperangan saking darah menika nggadahi sifat darah haid. Jenika bi ayakuna aswad au sakhinan au lahu raihah. Inggih menika darahipun menika warninipun radi cemeng. Lajeng mambet. Lajeng napa mambet ambetipun boten sekeca boten kados darah biasa. Nah, menika dipunetang darah haid. Wal baqi yahmilu sifatal istihadhah lan darah sanesipun ingkang medal menika nggadahi sifatipun darah istihadhah. Damun ahmar laisa lahu raihah. Inggih menika darahipun menika warninipun abrit lan boten mambet. Maksudipun inggih menika mambetipun kados dene darah biasanipun ingkang medal saking badan sanesipun. Nah, terus menika wonten saperangan wanita ingkang boten nggadahi kebiasaan haid ananging saged bentenaken. Saged bentenaken nalika wonten darah ingkang medal, oh warnane rada ireng kek mambu. Menika haid. Lajeng dipun tingali melih, warnane abang ora mambu. Ambunipun ambet amis darah. Menika istihadhah. Nah, menika terus mekaten fa fi hadhil halah wonten ing kahanan ingkang kados mekaten menika taruddu ilal amali bitamyiz. Terus wanita kasebat menika nemtokaken napa istihadhah kalian haid ya menika kanthi bentenaken darah ingkang medal. Nah, dados kanthi napa bentenaken dipun tingali darah ingkang medal menawi sifatipun menika sifat ciri-ciri darah haid menika dipunetang haid. Ana menawi dipun tingali kok ingkang medal menika ciri-ciripun darah istihadhah menika dipunetang darah istihadhah. Nah, menika wanita ingkang nomor kalih. Nah, dalilipun nggih menika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Fatimah binti Abi Hubaysh. Menika miderek pangandikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam dhateng sahabat Fatimah binti Abi Hubaysh. Nabi ngendika idza kana damul haid fa innahu aswadun yu'rafu fa amsiki anis salah. Yen menawa getih iku getih haid yaiku warnane ireng kang dikenal fa amsiki anis salah mongko tinggalno salat. Nah, sira rasah nindakake salat. Atus menawi rah ingkang medal menika warninipun napa radi cemeng menika darah haid. Pramila mboten pareng salat. Fa idza kana al-akhar fatawaddai. Ananging menawa beda benten kalian saderengipun warninipun mboten cemeng ananging abrit kados getih biasa, fatawaddai mongko sira wudu. Wa sholli lan salata fa innama huwa irkun sak temene iku getih. Ya menika getih kang metu saka pembuluh darah. Terus sanes darah haid. Hadis menika nedahaken apa bilih wanita ingkang saged bentenaken
antawisipun sifat utai ciri darah haid kalian darah istihadhah menika piyambakipun menika ninggalaken salat nalika presa ingkang medal menika darah haid lan lajeng napa salat menawi ingkang medal menika darah istihadhah. Nah, lan tentunipun menawi sampun telas darah haidipun ingkang medal menika sampun telas ingkang warni cirinipun darah haid menika sampun telas piyambakipun nggadahi kewajiban mandi besar sak sampunipun menika lajeng nindakaken salat. As menika wanita ingkang nomor kalih boten nggadahi kebiasaan haid saderengipun ananging piyambakipun saged bentenaken antawisipun sifat darah haid kalian darah istihadhah. Pramila piyambakipun nemtokaken haid kalian nifasipun kanthi mresani darah ingkang medal. Di salajengipun kahanan ingkang nomor 3, wanita ingkang nomor 3 inggih menika idalam takun laha adah wala sifat tumayyizu biha al-haid an min ghairihi. Inggih menika piyambakipun menika mboten nggadahi kebiasaan haid. Lan mekaten ugi mboten saged bentenaken antawisipun darah haid lah darah sanesipun darah istihadhah. Dereng nate haid utawi mboten nggadahi kebiasaan haid ingkang tetep haidipun berubah-ubah. Lajeng piyambakipun ningali darah ingkang medal kok sami kemawon. Kok mboten wonten bentenipun, mboten saged bentenaken. Nah, kados pundi menawi wanita ingkang kados mekaten? Fa hadhihi tajlisu ghalibal haidi sitan aw sab'an. Ingkang kados mekaten wanita ingkang kados mekaten menika mrei, mboten salat, mboten siam miderek umumipun haidipun wanita. Inggih menika 6 dinten utawi 7 dinten. Menika wanita ingkang nomor 3. Boten nggadahi kebiasaan lan boten saged bentenaken antawisipun darah haid kaliyan darah nifas. Kados pundi derek kebiasaan wanita umumipun. Pinten? Inggih menika 6 utawi 7. Nah, dados ingkang 6 ingkang 7 menika dipun etang haid. Sak sampunipun menika dipun etang darah istihadhah. Ya. Lianna hadza 'adatu ghalibin nisa. Amargi menika kebiasaan mayoritas kata-kataipun wanita. Nah, terus napa dipun etang 6 utawi 7 dinten. Amargi napa menika kebiasaan mayoritas kata-kataipun wanita. Wa ma ba'da hadhil ayyam minad dam yakun dam istihadhah. Lajeng napa darah sak sampunipun 6 dinten utawi sak sampunipun 7 dinten menika dipun etang darah istihadhah. Fatasiluhu summa tusalli. Ya menika dipun waksa lajeng piyambakipun nindakaken salat wa tasumu mekaten ugi nindakaken siam. Nah, liqalihi sallallahu alaihi wasallam li Hamnah bint Jahsh. Menika miderek pangandikanipun Nabi dhateng sahabiah wanita ya menika Hamnah bintu Jahsh. Nabi ngendika innama hiya raqdhatun minasyaiton. Satemene iku ya menika darah istihadhah menika raqdhatun dorongan minasyaiton saka setan. Fatahidhi sittata ayamin aw sab'ata ayamin. Mongko sira haita 6 dina utawa 7 dina. Summa iktasili banjur sakwise iku adusa. Nah, terus Nabi napa paring dawuh dhateng Hamnah binti Jahsh ya menika supados napa ngetang darah haidipun menika 6 dinten utawi 7 dinten. Sak sampunipun menika lajeng dipun dawuhaken supados siram. Fa idza istanqati fasalli wa summi. Menawa sira wis resik ya menika sampun 6 dinten, sampun 7 dinten dipun anggap resik, darah ingkang medal menika darah dipun etang darah istihadhah. Fasalli mongko salata wa sumi lan poso. Fa inna dzalika yujzi'uki. Satemene kang kaya ngono iku cukup kanggo sira. Satemene kang kaya ngono iku sah kanggo sira. Nah, menika kagem wanita ingkang istihadhah
lajeng boten nggadahi kebiasaan saderengipun lan boten saged bentenaken antawisipun darah haid kalian darah istihadhah. Pramila napa nderek kebiasaan umumipun wanita 6 utawi 7 dinten. Nah, langkungipun menika kapitang darah istihadhah. Lajeng wonten ing hadis Nabi ngendika innaha raqdhatun minasyaiton. Satemene iku dorongan saka setan. Wa makna raqdhatun minasyaiton, makna dorongan setan yakni daf'ah. Ya menika dorongan. Maksudipun apa? Ai inna syaitan huwa alladhi yuharriku hadzal dam. Maksudipun ya menika bilih setan menika ingkang nggerakaken, ngobahaken darah menika saengga medal. Terus menika Nabi nerangaken antawisipun sebab wanita menika ngalami istihadhah ya menika krana sebab setan. Ya, krana sebab setan nggih. Nah, menika bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah, kegayutan kalian wanita ingkang ngalami istihadhah. Dados wanita menika wonten 3 macem. Ingkang sepisan nggih menika wanita ingkang nggadahi kebiasaan saderengipun lajeng ngalami istihadhah. Pramila napa piyambakipun nderek kebiasaan saderengipun. Nah, lajeng langkungipun menika kapitang istihadhah. Lajeng ingkang nomor kalih inggih menika wanita ingkang boten nggadahi kebiasaan ananging saged bentenaken darah ingkang medal menika nalika dipun tingali piyambakipun saged bentenaken menika darah haid menika darah istihadhah. Pramila wanita ingkang kados mekaten menika anggenipun nemtokaken pundi haid pundi istihadhah inggih menika kanthi ningali rah ingkang medal. Lajeng ingkang nomor 3 ingkang boten nggadahi kebiasaan nggih boten saged bentenaken. Kados pundi? Inggih menika nderek kebiasaan wanita umumipun inggih menika 6 dinten utawi 7 dinten. Lajeng saklajengipun menika kapitang darah istihadhah. Nggih salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. Nah, dumugi babakan menika kita sampun rampung ngaturaken nggih menika babakan thaharah. Kita sampun rampung ngaturaken nggih menika babakan thaharah. Nah, salajengipun kita badhe mlebet kitab salajengipun nggih menika kitabus shalah. Nah, babakan nggih menika salat. Sasampunipun kita ngaturaken babakan thaharah saking masalah napa toya lajeng wudu lajeng mandi besar tayamum mekaten ugi babakan buang hajat lajeng ingkang terakhir inggih menika babakan haid lan nifas lan istihadhah. Salajengipun kita badhe mlebet pembahasan sanesipun inggih menika babakan salat. Lan ingkang sepisan ingkang badhe dipun aturaken inggih menika babagan menapa menika salat, pangertosanipun menapa. Lajeng keutamaanipun. Lajeng mekaten ugi inggih menika gayutan kalian wajibipun salat gangsal wekdal. Nggih. Ingkang sepisan badhe kaaturaken inggih menika babagan ta'rifuha. Pengertosan salat. Menapa salat menika? As-salatu lughatan ad-du'a. Salat menika miderek bahasa artosipun donga. Salat miderek bahasa menika artosipun donga. Wa syar'an lan miderek syariat, salat inggih menika ibadatun zatu aqwalin wa af'alin makhsusah. Inggih menika ibadah ingkang wonten bacaan-bacaan, wonten gerakan-gerakan khusus. Ibadah ingkang nggadahi bacaan, waosan-waosan, gerakan-gerakan khusus. Muftatahatun bitakbir ingkang dipun buka kanthi takbir, menika takbiratul ihram. Wa muhtatamatun bitaslim lan dipun tutup kanthi taslim, kanthi salam. Nah, menika ingkang dipun maksud salat miderek syariat. Menika ibadah ingkang arupi waosan-waosan arupi gerakan-gerakan ingkang tertentu
ingkang sampun dipun ajaraken wonten ing Islam ingkang dipun awiti kanthi takbiratul ihram lan dipun akhiri kanthi salam. Nika salat. Lajeng ingkang salajengipun nggih menika menapa kautamanipun? Menapa kautamen salat menika? As-salatu min akidi arkanil Islam ba'da syahadataini. Salat menika rukun Islam ingkang paling kiat, paling dipun tekanaken sasampunipun syahadat. Rukun Islam ingkang sepisan nggih menika syahadat. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken saking Ibnu Umar, Nabi ngendika bunyal Islamu ala khamsin. Islam iku kabangun saka 5 perkara, syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqamis shalah wa ita'iz zakat lan salajengipun. Ya, Islam iku kabangun saka 5 perkara ingkang sepisan inggih menika syahadah. Inggih menika nyekseni bilih mboten wonten sembahan ingkang leres kejawi namung Allah lan nyekseni bilih Nabi Muhammad menika utusanipun Allah. Menika rukun ingkang sepisan, rukun ingkang paling utami syahadat menika. Lajeng ingkang nomor kalih napa? Ingkang nomor kalih wa iqamis shalah. Ya menika mendirikan salat. Terus menika rukun ingkang paling kiat sak sampunipun syahadat. Bal hiya amudul Islam. Malah napa salat menika dados tiangipun Islam. Dados tiangipun agami Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika ra'sul amri al-Islam wa amuduhu as-shalah wa dirwatu sanamihi jihadu fi sabilillah. Pokok urusane yaiku Islam. Lan tiange yaiku salat. Ya menika dados tiang agami Islam, tagakipun agami Islam ya menika salat. Wa qad faradaha Allahu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lailatal mi'raj. Lan Allah Subhanahu wa taala menika majibaken salat dumateng nabinipun khususipun dhateng umatipun. Kapan? Lailatul Mi'raj menika wonten ing malam Mi'raj. Nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun beto minggah wonten langit ingkang kaping 7. Fauqa sab'i samawat menika wonten ing langit ingkang kaping 7. Wa dzalika dalilun ala ahammiyatiha fi hayatil muslim. Nah, menika nedahaken pentingipun salat wonten ing gesangipun tiyang Islam. Allah Subhanahu wa taala menika majibaken salat menika langsung. Benten kalian kewajiban-kewajiban sanesipun. Menawi kewajiban sanesipun menika dipun wajibaken Allah dhateng umatipun lumantar malaikat Jibril. Lumantar malaikat Jibril ngaturaken dhateng Kanjeng Nabi ngaturaken dhateng umatipun. Ananging menawi salat menika langsung saking Allah Subhanahu wa taala dhateng Kanjeng Nabi. Mboten lumantar malaikat Jibril. Nah, menika nedakaken apa? Nedakaken keistimewaan saking salat menika. Dan salat menika ibadah ingkang penting kagem tiyang muslim. Lan waqad kana idza hazabahu amrun fazi'a ila salati. Lan Nabi sallallahu alaihi wasallam menika menawi nembe nampi perkawis salah setunggalipun perkawis ingkang ndadosaken piyambakipun menika sedih, piyambakipun menika lajeng napa nindakaken salat. Waqad jaa fi fadliha wal hassi 'alaiha ahadits katsirah. Lan babakan keutamaan lan anjuran kagem nindakaken salat menika wonten hadis-hadis ingkang kathah. Minha antawisipun. Menika antawisipun hadis ingkang nerangaken babakan kautamaan salat. Ingkang sepisan nggih menika qaulihi sallallahu alaihi wasallam ara'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marat hal yabqa min daranihi syai'. Nabi ngendika dhateng para sahabat, piye miturut sira? Law anna nahran menawa ana kali
Bibabi ahadikum ana ing sak ngarepe omahe salah sawijining saka sira. Yaktasilu minhu kang dheweke adus ana ing kali iku kula yaumin saben dina khamsa marat ping 5. Nah, hal yabqa min daranihi syai' apa kira-kira isih ana dangkale ning awake. Terus menawi wonten tiyang ingkang griyanipun celak kali. Lajeng piyambakipun menika saben dinten siram wonten ing kali kasebat saben dinten menika kaping gangsal. Nah, napa kinten-kinten menika tesih wonten dangkalipun, tesih wonten regetenipun. Qalu para sahabat ngendika la yabqa min daranihi syai'. Duh Rasulullah tentunipun boten wonten malih regetipun. Tentunipun badhe resik sedantenipun. Nah, qala lajeng Kanjeng Nabi ngendika dzalika masalus shalawatil khams. Iku perumpamaane salat 5 wektu. Yamhullahu bihinna al khotoya. Allah ngilangi dosa-dosa kanthi salat iku. Terus wonten ing hadis menika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngumpamaken salat menika saged ngresiki dosa-dosa kita menika kados dene tiyang ingkang siram wonten ing kali sedinten menika kaping gangsal. Terus saben-saben awakipun menika kok reget lajeng nyemplung lajeng dipun resiki ical melih. Mangke reget melih nyemplung melih siram melih resik melih mekaten terus saben dinten. Temtunipun tiyang ingkang kados mekaten menika badhe resik saking dosa. Badhe resik napa saking rereget wonten ing badanipun. Nah, Nabi ngendika wa fadzalika mathalu shalawatul khams. Kang kaya ngono iku perumpamaane salat 5 waktu. Yamhullahu bihinna al khotoya. Allah menghapus dosa-dosa krana salat 5 waktu iku. Nah, wonten ing hadis sanes Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika as-shalawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idza ustunibatil kaba'ir. Salat 5 waktu. Salat Jumat siji nganti Jumat liyane. Poso Ramadan siji nganti poso Ramadan liyane. Iku bakal menghapus dosa-dosa antaraning ibadah-ibadah iku menawa dheweke ninggalake dosa gedhe. Terus Nabi nerangaken antawisipun amalan ingkang saged ngguguraken dosa-dosa kita, inggih menika salat gangsal wekdal. Menawi kita menika nindakaken salat gangsal wekdal. Kalau waus kita sampun nindakaken salat Isya. Lajeng benjing kita nindakaken salat subuh. Nah, salat Isya kalian salat subuh ingkang kita tindakaken menika badhe ngguguraken dosa-dosa ingkang kedadosan antawisipun salat Isya kalian subuh. Lajeng benjing siang kita nindakaken salat duhur. Mekaten ugi salat subuh kita kalian salat duhur menika saged menghapus, saged ngguguraken dosa-dosa kita antawisipun subuh kalian duhur. Mekaten saklajengipun. Dados saben-saben kita nindakaken dosa, lajeng dosa kita menika dipun guguraken krana salat gangsal wekdal. Mekaten terus saben dinten. Ananging Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika idza ustuni batil kabair menawa dosa-dosa gedhe didoi. Artosipun napa? Artosipun ingkang dipun guguraken kanthi salat gangsal wekdal, kanthi siam Ramadan, kanthi salat Jumat menika namung dosa-dosa ingkang alit. Kados pundi menawi dosa ageng menika kita nggadahi kewajiban inggih menika mertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi tobatan nasuha, kanthi tobat ingkang estu. Atas ingkang saged kaguguraken kanthi salat gangsal wekdal inggih menika namung dosa-dosa ingkang alit. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek-sedherek kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, menika perkawis ingkang penting ya. Dados napa salat menika saged ngguguraken dosa-dosa kita. Sinten saking kita menika ingkang rumaos mboten gadah dosa? Napa wonten?
Temtunipun boten wonten. Temtunipun kita sedanten menika rumaos bilih kita menika nggadahi dosa. Malah dosa kita kathah. Nah, salajengipun menika wonten kesempatan. Kita ingkang rumaos bilih kita menika nggadahi dosa ingkang kathah wonten kesempatan supados dosa-dosa kita kasebat dipun guguraken Allah. Kanthi napa? Inggih menika kanthi nindakaken salat gangsal wekdal. Ampun ngantos kita sampun rumaos dosane akeh malah mboten nate salat. Rumaos dosanipun kathah ditambah mboten salat menika numpuk-numpuk dosa. Nah, menika tiyang ingkang numpuk-numpuk dosa. Nah, kedahipun kados pundi menawi kita rumaos dosa kita menika kathah, nggih, kita icali. Kita berusaha kagem ngguguraken dosa-dosa kita. Antawisipun nggih menika kanthi nindakaken salat gangsal wekdal. Pramila menawi wonten tiyang ingkang ngakunipun piyambakipun tiyang Islam, dipun tangleti agamane apa? Jawabipun mantep Islam. Ananging dipun tangleti salat apa ora? Jawabipun kalian mesem, isin. Amargi napa? Mboten nate salat. Kathah ingkang kados mekaten menika. Nah, tiyang ingkang kados mekaten menika tiyang ingkang rugi. Tiyang ingkang rugi. Amargi napa? Amargi wonten kesempatan ageng ingkang dadosaken dosa-dosanipun badhe dipun pangapunten Allah ananging boten dipun manfaataken. Wonten kesempatan ageng ingkang dadosaken dosanipun menika badhe dipun pangapunten Allah ananging kok emanipun piyambakipun menika boten purun manfaatan kesempatan kasebat. Menika tiyang ingkang rugi. Ya salajengipun wujubuha. Inggih menika kewajiban salat gangsal wekdal. Wa faridhatuha ma'lumatun bil kitabi wa sunnah wal ijma'i. Al ma'lum min ad-dini bil darurah. Pilih kewajiban salat menika dipun mangertosi. Ada dasar Al-Qur'an, sunnah mekataken ijma'. Lan menika kalebet perkawis agami ingkang dipun mangertosi danten tiyang. Dados danten tiyang menika mangertos bilih salat gangsal wekdal menika wajib. Saking lare ingkang tesih alit ngantos simbah-simbah ingkang sampun sepuh menawi dipun tangleti sedantenipun saged ngertos bilih salat gangsal wekdal menika hukumipun wajib. Saking tiyang ingkang pinter ngantos tiyang ingkang bodho sedantenipun ngertos bilih salat menika wajib. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten ing Al-Qur'an kathah nggih. Allah ngendika wa aqimus shalah. Lan tekono salat, tindakno salat. Menika wonten ing ayat-ayat ingkang kathah wonten Al-Qur'an. Mekaten ugi Allah ngendika qul li ibadi sira dawa marang hamba-hambaku alladzina amanu yaiku hamba-hambaku kang padha iman yuqimus shalah supaya padha mendirikan salat. Lan ayat-ayat sanesipun kathah ingkang nerangaken kewajiban salat menika. Mekaten ugi wonten ing hadis. Wonten ing hadis kathah ugi ingkang nerangaken kewajiban salat. Antawisipun nggih menika hadis ingkang nerangaken babagan Isra Mi'raj. Antawisipun Nabi ngendika Allah Subhanahu wa taala ngendika dhateng Kanjeng Nabi Muhammad hiya khamsun wa hiya khamsuna. Salat iki yaiku 5 wektu ananging kaya dene 50. Dados salat ingkang wajib menika gangsal wekdal ananging ganjaranipun menika kados dene salat 50. Amargi kita mangertosi rumiyin menika salat asalipun menika kaping 50 dipun dawuhaken Allah dhateng Kanjeng Nabi kagem umatipun. Ananging akhiripun napa dipun paringi keringanan. Saking 50 namung dados gangsal. Menika sampun wonten keringanan kathah sanget. 50 dados gangsal. Kok tesih wonten ingkang ngorting piyambak ya. Salat gangsal, salat namung kaping gangsal ingkang dipun tindakaken namung kalih, namung 3. Utawi wonten ingkang salatipun namung seminggu sepisan. Menika saben Jumatan to. Menika kebangetan ya.
Allah sampun paring keringanan saking 50 namung dados gangsal. Kok tesih ngorting piyambak. Nah, menika mboten pantes. Nah, terus menika salat ingkang wajib nggih menika salat gangsal wekdal. Maka tenugi wonten hadis ingkang dipun riwayataken Imam Bukhari dan Muslim nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika dipun tangleti babagan amalan-amalan ingkang dipun syariataken wonten Islam. Antasipun Nabi ngendika khamsu shalawatin fil yaumi wal lailah. Yaiku salat 5 waktu sedina sewengi. Lajeng tiyang menika tanglet malih dhateng Kanjeng Nabi, hal alayya ghairuhunna, napa wonten kewajiban sanesipun, salat sanesipun? Qala Nabi ngendika la illa anta tawwa. Ora kejaba salat sunnah. Nah, menika nedahaken pilih salat ingkang wajib nggih menika salat gangsal wekdal. Nggih, lajeng salat gangsal wekdal menika wajib kagem saben tiyang muslim ingkang sampun dewasa lan ingkang berakal. Pramila mboten wajib kagem tiyang kafir, mekaten ugi mboten wajib kagem lare ingkang tesih alit, mekaten ugi mboten wajib kagem tiyang ingkang boten waras. Nabi ngendika rufi al-qalamu an salasah. Pena iku diangkat saka 3 golongan. Anin naim hatta yastaikid, ingkang sepisan nggih menika saka wong kang turu nganti dheweke tangi. Anil majnun hatta ya yufiqa, saka wong edan nganti dheweke waras. Wa anis shaghir hatta yablugha, lan bocah cilik nganti dheweke dewasa. Nah, menika nedahaken bilih salat menika mboten wajib kagem tiyang ingkang mboten gadhahi akal, tiyang ingkang edan, mekaten ugi lare ingkang tesih alit. Ananging lare ingkang tesih alit senajan dereng wajib, walakin yu'maru biha al-aulad li tamami sab'i sinin. Ananging lare ingkang sampun genep 7 taun umuripun menika sampun dipun dawuhaken nindakaken salat. Wa yudrabuna ala tarkiha li asyrin, lan dipun keparengaken dipun gitik menawi mboten salat nalika sampun 10 taun. Senajan menika dereng wajib nggih. Lare 7 taun menika dereng wajib salat, ananging sampun dipun dawuhaken. Sampun dipun latih ngantos nalika sampun 10 taun. 10 taun menika nggih umumipun dereng dewasa menika. 10 taun wonten lare kok dereng salat. Menika tiyang sepuhipun nggadahi kewajiban didik putranipun dipun keparengaken dipun gitik. Ya salajengipun ingkang terakhir ingkang insyaallah badhe saged kita aturaken wonten ing dalu menika nggih menika babagan tiyang ingkang mengingkari wajibipun salat utawi ninggalaken salat. Dipun terangaken faman jahadaha aw tarakaha faqad kafar. Kinten tiyangipun ingkang ngingkari kewajiban salat. Terus ngendika wah salat ki ora wajib. Aw tarakaha utawi ninggalaken salat mboten purun nindakaken salat. Faqad kafar mongko temen dheweke wis kafir. Wartadda an dinil Islam, wis metu saka agama Islam, dipun anggap napa murtad medal saking Islam. Napa dasaripun liqauli sallallahu alaihi wasallam miderek pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ahdu alladzi bainana wa bainahum as-shalah. Kang bedakake antaraning awake dhewe karo wong kafir yaiku salat. Paman tarakaha faqad kafar. Mongko sapa wonge kang ninggalake salat faqad kafar. Mongko temen dheweke wis kafir. Pramila miderek hadis menika saperangan ulama ngendika bilih tiyang ingkang ninggalaken salat, tiyang ingkang boten salat menika kapetang tiyang ingkang kafir. Nggih, sinaosa wonten ing perkawis menika para ulama menika napa berbeda pendapat. Saperangan ulama kados ingkang dipun terangaken wonten mriki bilih tiyang ingkang boten nindakaken salat senajan piyambakipun menika ngaku piyambakipun Islam, ananging menawi boten purun nindakaken salat menika kapetang tiyang kafir. Wallahu taala alam, wabilih mekaten ingkang saged kaaturaken wonten ing kalodhangan dalu menika mugi saged manfaat. Salajengipun wekdal kaaturaken dhateng pranata adicara nggih. Monggo.
Darah haid kebiasaan wanita umumipun inggih menika 6 utawi 7 dinten. Menawi maksimalipun wonten panggihan saderengipun sampun kaaturaken menika mboten wonten maksimalipun. Wonten ing mriki maksudipun inggih menika menawi wonten wanita ingkang istihadhah lajeng mboten saged bentenaken antawisipun darah haid kaliyan istihadhah lan mboten gadhahi mboten gadhahi kebiasaan haid saderengipun menika cara nemtokaken inggih menika nderek kebiasaan haid umumipun wanita. Terus menika mboten nerangaken babagan maksimal haid nggih. Nek maksimal haid sampun kaaturaken menika mboten wonten batasan maksimalipun kados ingkang sampun dipun terangaken wonten panggen saderengipun. Wallahu a'lam. Nggih, monggo. Nggih, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Menawi kados ingkang sampun dipun ngendikaken ngertosipun menika sampun rampung lajeng dikempal kok jebule tesih wonten nggih. Terus menika insyaallah mboten menapa-menapa amargi napa? Amargi mboten sengaja. Ingkang mboten dipun keparangaken menika ingkang sengaja sampun ngertos garwanipun menika tesih haid kok nekat. Nah menika ingkang mboten dipun keparangaken. Aneng menawi mboten mangertos, ngertosipun sampun resik, aneng kok napa jebule tesih wonten menika insyaallah mboten menapa-menapa. Wallahu taala alam. Nggih. Dados kados pundi menawi wonten sederek napa melih menika dipun ngendikaken Pakde Bude ingkang sederek kapetang langkung sepuh saking kita ananging boten purun nindakaken salat utawi dereng purun nindakaken salat. Nah, kados pundi anggenipun paring nasihat. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Dados kewajiban kita nalika kita menika sampun ngertos salat gangsal wekdal menika wajib lajeng sampun kita laksanakaken menika mboten cekap wonten kewajiban sanesipun napa menika nggih menika ngethok tularaken ajak-ajak tiang sanes ingkang dereng nindakaken salat. Nah, kawiwitan saking tiang-tiang ingkang celak kalian kita sederek-sederek kita kalebet Pakde, Bude, Mas kita lan sanesipun. Aneng perlu kita mangertosi nalika kita ngajak-ajak napa melih tiyang ingkang langkung sepuh saking kita menika wonten adab cara ingkang perlu kita gatosaken. Temtunipun benten. Kita dawuh kita napa nyuwun dhateng Pakde Bude supados salat benten kalian lari kita. Nah lari kita bilih mboten purun saged kita jewer. Nah Pakde Bude napa dijewer? Temtunipun mboten nggih, wonten caranipun. Nggih, ingkang sepisan nggih menika kita matur kanthi cara ingkang sae
menawi tiyang Jawi menika nggih kanthi napa basa krama menika. Ananging kados pundi menawi kadang kala mboten digugu. Ingkang sepisan menawi kita mboten dipun gugu ingkang ingkang baken kita sampun nglaksanakaken kewajiban kita. Menawi dipun tampi nggih alhamdulillah, menawi mboten kita sampun nglaksanakaken kewajiban. Ananging mekaten ugi menawi dereng dipun tampi kok ampun kok lajeng mandeg nggih. Nggih terus kita lajengaken. Menawi kita piyambak menika mboten saged, kita saged nyuwun tulung tiyang sanes. Rencangipun Pak D ingkang pangandikanipun menika saged dipun gugu kita suwun. Kita nyuwun tulung supados Pak D menika dikandhani ben purun salat. Utawi saged lumantar cara sanesipun. Saged dipun paringi rekaman pengaosan babagan salat. Utawi dipun paringi buku-buku ingkang nerangaken kewajiban salat, ancaman kagem tiyang ingkang ninggalaken salat lan salajengipun. Dados ingkang baken napa kita berusaha kanthi maksimal. Lan ampun kesupen kita kanteni napa ndonga nyenyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi Allah Subhanahu wa taala menika ingkang paring pitedah kagem sinten kemawon ingkang dipun kersakaken. Pramila kita nyuwun dumateng Allah supados keluarga kita menika pikantuk hidayah sehingga purun nindakaken salat menika. Wallahu taala a'lam. Nggih. Kados pundi nyolataken jenazah ingkang jenazah kasebat mboten nate salat nggih. Ya wallahu taala alam menika gumantung keyakinan kita. Gegayutan kalian tiang ingkang mboten salat menika. Menawi kita ngugemi pendapat bilih tiang ingkang mboten salat menika kafir, ya kita mboten pareng nyolataken nggih. Ananging sawangsulipun menawi kita ngugemi pendapat sanesipun bilih tiyang ingkang ninggalaken salat menika senadyan dosa ageng ananging boten ngantos medal saking Islam. Amargi menika napa wonten pendapat sanesipun kados mekaten. Menawi kita ngugemi pendapat kados mekaten, nggih menika kita tesih dipun keparengaken nyolataken. Kita tesih dipun keparengaken nyolataken ananging kagem para pemimpin, para tokoh, para ulama, para kiai menika mboten dipun anjuraken nyolataken tiyang ingkang kados mekaten supados napa? Supados dados pelajaran sanesipun. Lho nek ora tau salat ra disalatke. Mekaten. Allahu taala alam. Iya monggo terakhir nggih. Iya. Apakah dosa meninggalkan salat bisa dihapus dengan doa anak yang Allah taala alam, kula mboten ngertos nggih. Nggih, apabila mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing dalu menika, mugi-mugi menapa ingkang dipun aturaken menika saged manfaat kagem bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin dan muslimat ingkang midhangetaken siaran punika dan mekaten lan sepindah malih kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassallallahu wassalamu ala nabiyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.